Yen kowe Brajanata ora ngerti sapa sak tenane aku. Kok sajae dereng rumangsa duwe luput nggih. Mengko to kisana. Iki mapan ana sak ngareping kadipaten ing Mediyun. Ateges kowe sakloron iki dikepiye wae tetep namuku. Aku tak takon. Nadyane ngarep kowe mau sumbar macio-cio ning aku tak takon kowe iki mau sapa lan kowe kuwi sapa? Brajanata. Iya. Resi Wisangkala gurune Adipati Indrakusuma saka Baratmadya. 18 taun kowe nyinopateni ana ing Mediyun. Kelungguamu tumenggung kowe diangkat senopati. Kelakon perang adat kowe bisa mateni karo Indrakusuma. Mula aku gurune. Kelebu iki turune ora nrimakne atine Indrakusuma. Lho, lha perkaramu apa? Raden, Risangkara ora trima bapakku mbok pateni. Lah terus sambungane apa karo aku? Lho, ayo ngudi tuwa. Indrakusuma kuwi wong tuaku mbok pateni kok kesambungane apa? Indrakusuma gugur. Ing palagan iku mau netepi jejering prajurit Kusuma bangsa. Iki anak, iki ngudi tuwa, patine wong tuwa, mergo kowe sing mateni. Hei, Brajanata. Kowe aja ngentengake marang perkara. Nenek pancen kowe pasrah jiwolan rogo. Mediyun dadi kukupane Baratmadya. Risangkara kang kuwasa. Kowe kalah. Lah kok kepenak timen kaya nglumahke tangan Risangkara. Kowe iki ngibarate wong ngampyak awur-awur ngawur-ngawur gawar ing Kadipaten Mediyun. Piye? Kowe arep apa? Kowe ngarani aku ampyak awur-awur. Ayo cetha. Ning aku dalan mati. Mati. Utang mati saur mati, utang nyawa saur. Ayo, cak no ajimu. Iki sing kok jaluk. Lho, oh, mati we. Mati ya. Waduh. Sesengger. Waduh. Sesengger. Alon, alon. Ya kersi. Niki wonten sing limpe sampean. Weh. Manungsa ora tata. Jane pun ketingkes niki wau garidus. Jus mati Brajanata. Eh, mandek. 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 Nanti ceklek iki. Kowe meneh, kowe meneh. Sak lakon kok arep itu Roro Sunti Angel meneh kampleng wong meneh iki. Sopo iki? Aku Joko Pambudi. Joko Pambudi. Banjur apane karo si Roro Sunti? Iki dudu apa-apaku? Oh, dudu apa-apane kok wani ngampleng aku iki? Ya awet tumindakmu kang kaya mangkono kuwi dadekake aku kudu tetulung marang wanita iki. Kowe ora ngerti sapa aku? Aku pancen durung ngerti sapa kowe. Ngerti aku kuwi Risangpati. Risangpati saka Kadipaten Barat. Yo, tak jaluk kowe sumira kowe. Aku bisa sumingkir saka papan kene yen wis gumblundung sirahe Joko Pambu. Oh, gembelo sirahmu wae. Oh, maju aku. Awas, hus, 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 awas, hus, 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 hus. Oh, ya, elok. Siapa? Hus, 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 au.
Inji, kula pun Joko Pambudi. Kowe wani mbradat Roro Sunti calon garwaku? Mboten, Kang Mas. Mboten kepiye to, Diajeng? Sanes piyayi menika ingkang mbradat kula. Banjur sapa sing wis kuwani tumindak? Nggih, tiyang ingkang kula menika lho, Kang Mas. Oh. Sing nalika semono tetandingan kelan pun kakak. Injih Raden Risang Pati, injih Dedek Piyayi menika malah menika paring pitulungan dumateng kula. Iki sing nulungi. Injih. Nggih. Sing gedhe pangapuramu kisana. Dene kelatu anggonku ndak omarang jeneng sira wani meredat calon garwaku. Nun injih. Jenengmu sapa? Nami kula pun Joko Pambudi. Joko Pambudi. Nun injih. Yen kono aku nedha nrimo, aku matur nuwun banget. Saiki ngene Joko Pambudi, ayo bareng-bareng tak ganti suwane ngarsane Kanjeng Rama Adipati. Rikmaspati, bakal tak suwunake ganjaran ing ngarsane ya. Nyuwun dalem sewu. Kula saged mitulungi wanita menika tulus saking lair batos kula. Namung mboten ateges kula nampik ganjaran saking panjenengan. Nyuwun pangapunten, Pambudi. Ajar piyayi ini pun je Kang Mas. Pancen nyelowati tenan. Nggih. Saking paran kula ngantos dumugi margi meniki lajeng pinanggihan panjenengan. Panjenengan sakloron menika sinten? Inggih Kisana. Dipun tepangaken kemawon kula pun Raden Pramudya. Dene menika tepungan dhewe dhasar. Kula Roro Sunti Raden. Oh, panjenengan Raden Pramudya putra Adipati saka ing Maospati. Oh, ngaten. Lan panjenengan sinten? Putra Adipati Maospati. Nggih, Kang Mas. Nggih. Dipun tepangaken kemawon. Kula menika Raden Sulistyo saking Kadipaten Madiun putra Dipati Brajanata. Oh. Ewa dene menika Prasanti nggih calon garwa kula. Wah, padha ya, Dik. Ayu sanget. Menik-menik nggih. Tan prabeda kaya si Adi. Oh ngaten. Trep iki. Oh ngaten nggih. Pun Kakang karo si Adi tak padha to. 18 karo 17 ra. Nggih Kang Mas. Semono uga awake dhewe. Nggih Kang Mas. Yen jodoh kuwi mesti dipethokake karo wong-wong sing bakal entuk jodoh. Oh nggih leres Kang Mas. Oh nggih. Ah malah ngaten. Kadhen Mas Sulistyo nggih. Nggih. Menika kala wau malah wonten rubeda sawetawis dene calon garwa kula Diajeng Roro Sunti menika dipun beradat tiyang namanipun Risang Pati lajeng dipun tulungi dereng nem-neman namanipun Joko Pambudi. Nggih leres Kang Mas. Dipun tulungi kalian sinten? Joko Pambudi piyambakipun badhe kula sowanaken wonten ngersanipun Kanjeng Rama mbok menawa bisa dadi prajurit. Kaya kasantosan penting ora gelem malah lumayan. Ya ini pun malah onca. Nami kaleresan. Sebab darang-darang anggen kula dugi mapan mriki, kula ugi badhe madosi tiyang ingkang nami Joko Pambudi menika. Joko Pambudi? Sebab Joko Pambudi menika sampun paring pitulungan dumateng calon garwa kula Prasanti. Lajeng lampahipun Joko Pambudi wau wonten pundi? Yen nitik playune mengetan ning aku ora ngerti apa wis adoh apa durung lakune. Oh ngaten. Apa dibujung wae? Prayogi menawa melu Medion apa ning Maospati? Nggih, prayogi menawa. Monggo. Monggo Kang Mas. Nggih, Kang Mas.
bojoku. Kang Mas. Tak lungguh ning kene dhisik. Yen tak sawang saka kadon. Bocah wadon iki mung tansah jejuge tanggung arep rabi. Omongan. Jien. Ngayu kaya ngene kok ditampik. Jien. Nek mripate ku ya merem siji lah ya ya. Yen ngono ateges bocah wadon iki ora genep. Kok mesake banget. Aduh. Wes mbayangke ngarep honeymoon. Nanging pasuryane kok ya manis ya. Kan Mas. Ora mentolak. Namo dia. Aku tak jaluk kene ya Kang Mas ya. Saka ngarsane Gusti ingkang ngakarya jagat. Coba tak tambanane muga-muga mari. Aku kurang ayu apa to Kang Mas? Mari. Kusik to kusik. Kuwi piye sapa? Kusik to kusik. Aku kok iso ning kene ya? Iki kok sandangku penganggonku yo. Ih. Ngene lho. Lah kok kaya ngene? Kowe mau tak sawangi tansah geguyonan dhewe, jejogetan dhewe, guyu-guyu dhewe. Jejogetan dhewe? Guyu-guyu dhewe. Pancen kaya mangkono. Terus? Sak jan-jane kuwi ana apa kowe kuwi? Ora ngerti. Kok ora ngerti piye to? Apa jek edan kowe? Kok edan to? Lho lah kepiye to? Lah ngaku eling jenengku lho. Banjur jenengmu kuwi sapa? Jenengku Indraswari. Indraswari. Mm-mm. Kok kowe bisa kedarang-darang tekan kene? Guyu-guyu dhewe iki lara-larae kepiye to? Ndak kusik. Lah aku kok ya nganggo dandanan kaya ngene. Ya ben malah ayu kok. Ayu piye to? Berarti iki mau critane aku edan. Ora edan mung ora genep. Ora genep. Kurang sak tetes. Heeh. Ngene ceritane. Kepiye? Aku iki bakal dijodohake kawan Kang Mas Pramudya. Banjur? Banjur terus diwurungake. Oh, dadi Kang Mas Pramudya kuwi medhot katresnanmu ngono apa piye? Ya aja kaya ngono ta. Wis. Kok malah nangis ki kepiye to? Edan meneh. Ora. Wis ngene. Wong yen tak sawang kuwi ya ayu. Ngecen. Mula kanggo nambak lara ning atimu, aku tresno kok karo kowe. Lah wong aku durung ngerti jenengmu lho. Kowe kepengin ngerti aku. Iya, iya. Jenengku kuwi Joko Pambudi. Oh, Joko Pambudi. Kose. Berarti jenengmu kuwi mau Joko Pambudi. Sing ngekei tombo kowe, kowe mari dadi kaya ngene. Oh, aku dadi mari iki mergo. Iya. Kowe ya nek mangkono aku ngaturake panuwun. Mergone wis ngobati aku. Dadi wis bali nek Joko Pambudi. Joko Pambudi. Nyun inggih Raden. Wiwit kowe nulungi calon garwaku. Nganti saiki aku isih goleki kowe. Bungah rasaku yen dina iki aku ketemu karo kowe. Nun inggih. Lajeng wonten perkawis menapa Raden? Kepiye to? Semenoko aku. Inggih. Dimas Sulistyo, Dimas Wayo. Nggih, mboten menapa-menapa Kang Mas Pramudya. Oh. Ya wis ora dadi ngopo. Kuwi wis karo aku to. Tenang. Iya. Tenang. Joko Pambudi. Dawuh dalem.
durung wayaku atur panuwun jangkep kelawan jeneng sira malah wis lumayu. Sejane ngatiku jeneng sira kuwi gelema suwita ing ngarsane Kanjeng Rama dadi sajining senopati, dadi kasantosaning Kadipaten Maospati. Malah jebul lakumu isih mbok bacotake saiki mbok menawa sigek semene jalaran tanpa beda karo aku lan Diajeng Roro Sunti ketemu kawan calon jatuh krama. Tak yo ngono to. Nggih, mriki wau nggih. Dalem mriku paring pitulungan dateng Indraswari. Mila sak mriku dados pacangan kula. Mula wis trep yen cocok nggih Kang Mas. Kene iki Mas. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kang Mas niku. Kok sik Dimas? Wong tuwa, Mas. Nggih. Wis ngono sik. Lho, aja. Mengke wonten Kakang Brojo, Brojo, Kakang Brojo Nata nggih. Sabar Kanjeng Rama. Dimas Sanggara. Sing damel perkara niku. Iya, aku ki ya wis ngerti. Aja galak-galak, sebab silaramu karo aku ki padha-padha tibane. Iki tatu iki ya tatu, nek malah loro meneh piye? Tatu loro kula e. Mula kuwi. Lah, satru kuwi Kromo. Oleh muring iki perkara apa to janjane kuwi? Rak ya perkara. Perkara dhewe temanten batal, anakku bidan. Nanging ya niku le. Lho iki lho ora edan anakmu. Lho pun waras. Ora sida edan. Kowe wis mari. Inggih. Indras mari to iki? Iki wis waras tur wis nggawa lanangan. Lah kae lho. Karena bapakmu ora percaya engko. Ning ning. Sik sik sik. Kowe mari tenan lho. Nggih, Kang. Coba. Aja. Lho nek kowe latah ngono kuwi tegese mari. Pripun pripun. Dadine lelakon kowe kumamung dadi pacobaning Gusti, ya to? Telung perkara menungso ki sing ora iso mirah dadi. Siji tekaning kabegjan, loro tibaning pasti, telu tekaning jodho. Arepa kowe karo Dimas Sidarto wis kenteng-kenteng arep nggathukne anakmu karo kae to ponakku si sapa anakmu jenenge? Duka Pramudya. Kula nggih dereng tepang. Pramudya to? Ora sida. Calon mantumu kae. Sapa iki? Kula putranipun Kanjeng Rama Brajana. Lho kuwi anakku yen kuwi. Iki iki sapa? Kula Prasanti, Mas. Kowe tresna? Nggih. Padha tresnane. Tresna sanget. Kula tresna. Yo, Indraswari. Kowe sapa? Kula pun Joko Pambudi. Iki anakku. Nggih. Kowe seneng tenan? Nggih. Ya. Kula tresna. Kowe ora nemu nyeluk ki ngopo to kuwi dadak dadine? Nyektene kabeh iku tinarbukaning badaring lakon dudu iku mau Gusti dhewe kang nemtokake. Dadi dudu iku mau nadyan dipalang ana mlumpat kadadunga medhot. Gedhong ana kuncen ana arep ning diparane ya bakal kepethuk. Anak Indraswari kepethuk bocah. Apa to? Jebul ya tenan. Madiun ki nglimpe. Kena diarani apa? Nggon dukun. Ah, nggih leres. Pak dukun piye? Maospati. Madiun kelebu. Apal apa ora kowe wis sangkara? Jogoroga. Nglumpuk. Iki sedulurku kabeh Madiun, Maospati, Jogoroga. Beneran. Niki nek mboten teru sih. Lho iki mungsuhku iki. Iki mungsuhku. Jono to. Wis Sangkara. Kebeneran. Kok kesek to? Warismu, wargamu wis padha nglumpuk. Seni nggone mujur ngalor aku mateni kowe Brajana. Karepku ora ngono, ya to? Samangen, kowe iki wis tuwa pik. Ngadek ora dedek yen ora tuwa nganggo teken kok cari-cari calon. Aku iki wis tuwa. Lho. Lah rumang samu? Bereng. Bereng. Bah, Dikyo. Wis mambu lemah.
Ngecek niku jenenge. Lah terus karepmu piye? Sing tuwa kowe kena karo mino iku. Nek wiwit iki aku njaluk patimu. Hah? Leres. Ulungno patimu. Nyuwun dalem sewu Kanjeng Adipati. Sumangga kula aturi sumingkir. Mbah, menika ingkang bakal kula tandingi. Gus, monggo kula aturi sumingkir. Sing ati-ati ya, Cah Bagus. Maju, Gus. Dipaku iki. Oh, jan tamane aji. Nitik sandangamu kowe iki wong desa. Wong keserakat, wong melarat. Gendong jagat. Iki perkaraku. Perkarane Barat Madya, Madiun. Kowe aja melu nyampuri yen kowe sih pengen mangan sego gurih. Senadyan aku wong desa, nanging aku cek kepengin urip. Kowe wong tuwa ora perlu diajeni. Eh, kowe bakal tak singkirake saka papan kene. Ayo. Matno aji aja mung siji, loro maju. Tampan ana aji kawijayanku. Ya, wes ora kleru entukmu. Gedhe pangebrakku ya Dio pancen yo wong tuwa kuwi kadang-kadang kleru-kleru ki yo. Joko Pangudi pancen wong pengen. Ning anu sok ben nek iki yo aja dibaleni. Wong babakan wong kowe iki yo adikku. Wong anakku yo setu jodoh anakmu yo setu. Lah iya anakmu kuwi sing kurang ajar kok aja ngono to. Lah wong jenenge wis kene dino 3 dino kas ewuh lho. Sok ben tak tukokne mie ayam nang kono. Mbemu ngono ya. Ya wis. Dimas Anggoro. Ih, Kang Mas jebul ora kleru, anakmu mulai milih bojo Sekti Mandra Guna. Bisa ngundurake wong tuwa ora pati waras ke mau. Kok ana kaya ngene kok ampiak awur-awur arep ditandangi dhewe iki perumangsane apa ya iso ngrampungi ngono lho. Dadi ngene ya Dimas. Kang Trah saiki wis padha manunggal ya. Ing tembe putraku iki Sulistyo lan Prasanti putramu si Pramudya entuk Roro Sunti. Bocah lolo Roro Sunti iki siramu ya bakal mantu. Digoleke dina kang becik gandeng kabeh ku mawis rahayune sekolo sakabeh nglakon kang ora becik kapendhemo ing samudraning pangaksama rahayu rahayune sekolo.